Oke, sing rawuh Pak Uji. Njih, sing rawuh dalam Ibu Mas Gun dalam Mbak Yu matur sembah nuwun. Sehat selalu njih. Mbak Sum, Mbah Wo, Bang Mati, Bang Wandi. Mbak Sum. Sawer, kendawan ki lho, kendawan ki lho, kendawan ki lho. Urung dibalekke. Eh, urung digenepi. Wis dong. Oh, wis alhamdulillah. Njih, kalau sampun ngatur, sampun mboten jawilan kersake bawa situasi dawae mungkin langgam buyung. Ngeten. Pamintaku lima situasi atut rungun tongot tansa reruntungan hengsa rino lan we ngine tatan kingga lamun adoh caketing ati yen cedhak tansa mongolat sitongong hasil tunggu Bindo mimi hamintunno hayo nimas bareng hanatapi wajib sido aceh pengang prangangan yang nggih aja menang gembira monggo matur ya Pak Yuyu monggo lo om tidak ketok kok ngene iki sing dalu Bahwa monggo Pak E. Oh la la yo Pak Yudi Oh,
ada